Nah, seperti inilah ya teman-teman, perjuangan untuk sampai di kampung terpencilnya teman-teman. Misalnya nganem pun nganem enten Jawa niku lah. Nah, ketiga ngoten niku saged. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ya pemirsa. Nah, kali ini saya berada di Gerobokan ya, Kecamatan Kedung Jati tepatnya itu. Nah, jadi seperti inilah suasana kampung yang berada di Kedung Jati ini ya teman-teman. Jadi rumahnya itu masih berjauh-jauhan dan mayoritas sebagian besar masih menggunakan kayu jati seperti ini teman-teman ya. Ini rumahnya besar-besar sekali seperti ini, bisa kita lihat ya. Ini saya ditemani teman saya ya, berada di depan sana. Nah, kita coba menuju ke sana. Jadi di sini tuh rumahnya cuman ada 9 rumah ya teman-teman, dan rumahnya pun berjauh-jauhan. Nah, ini kita ke sana, kita sapa dulu ya pemilik rumahnya teman-teman. Nah, dan ini ada salah satu warga juga yang lagi mengambil jagung atau hasil panennya ya. Nah itu, dan ke sana itu ladang teman-teman. Assalamualaikum. Nembe panen kacang nih Pak. Saking beringin ngono. Melampah-melampah niku. Oh, ajeng damel bibit niku mengke. Nggih, ajeng ditandur. Ngoten niku nak per kilone pinten sakniki Pak? Tekan pinten Pak? Niku hitungannya pun saya Pak regine Pak. Nggih pas panen iki rada ndak. Nggih. Tandur Nggih. Kalih nanem jagung bareng ngoten lho Pak. Nggih. Nak jagung pinten sakniki Pak? Per kilone regine? Bangsale munggah medun Mas. Nggih. Tapi nggih panenane saya Pak. Napa di nganu tikus? Sembarang. Ya do mati ya tikus. Mriki tikusnya nggih kathah ya Pak. Nggih, berarti nggih sami daerah ngene kula mriku nggih tikus niku kuatah ya Pak. Jare pundi jenengan? Kula mringin Pak. Mringin iki bancane. Sing arah teng Salatiga mriku. Oh, nggih. Mringin ya. Ya anu kok mriki sebenarnya gembringin. Tiang beringin. Oh, nggih. Kene beringin ngoten. Ya. Tanaman beringin apa? Tanaman pantun apa? Nggih, pantun, jagung ngoten niku, Pak. Apa jagung? Nggih. Nggih kacang. Nak kacang nggih enten tapi mboten kathah, Pak. Nggih. Cuman beberapa ngoten niku. Nggih, jagung niku sing yang kalih. Nggih. Kula tanggeti ngene. tiang beringin ngoten. Beringin niku desane napa? Kecamatane, Pak. Kecamatane. Enak kampungnya niku Kali Jambi, Pak. Kali Jambi. Nggih. Lah niki wau kula saking anu mriko ngembel ngebleng nggih. Ngebleng nika saking mriko nggih. Lewat mriko wau ngelembu napa pundi nggih? Ngelembu nggih. Nggih medang lembu. Nggih. Lembu mriki. Terus kula mlebete lewat mriki. Mriki niki wau nggih. Nggih, mriki. Nggih. Nak mriki niku pundi, Pak? Mriki Mbambang. Oh, Mbambang. Kula malah nganune kok Kampung Songo ngoten wau kula tangklete niku. Nggih. Kampung Songo. Ini Mbambang, Kalimantan. Oh, Mbamban Kalimacan. Nak Kalimacan pundi, Pak? Kalimantan mriko. Arah teng Boyolali. Oh, niku berarti pertigaan nggen masjid niku sing kanan niku wau. Nggih, pertigaan. Oh, nggih nggih. Nek ngambil yang kanan nggih ngebleng nek lurus Boyolali. Tapi nak teng Boyolali ini tasnya tebe Pak nak saking kanu. Nah, tasnya lolos ngelong mriku. Ini kecamatan Boyolali.
Ngelompon tumute mboyo lali. Pun. Mangke saged jebot ngono nika. Gua rincing. Ini saged lho. Oke. Pak. Nggih. 35.000 per kilo. Tapi nek 35.000 niku garing, Pak. Nggih ngeten iki. Nang anu nek mriki mboten matok iki. Daging di mana matok. Katanya daging bahasa tengah, Nggih. Tapi nak pantun nggih saya mriki, Pak. pantun sami mpret iku. Manuk nggih rata mriki, Pak. Nggih mpret nggih, tikus ngoten niku nggih, Pak. Kali Jambe niku sak kilen krembes. Nggih. Nggih, kali Jambi kilan krembes. Sak kilen krembes. Kula pun nate teng Mbok nate tekan priko jenengan? Krembes. Pengajian krembes. Oh, krembes. Pondok nggih. niko. Niki nembe kendel. Berarti nak teng mriko niku pun wono nggih, Pak. Niku teng Pagelan. Sapi piro dan? Pun boten nanten gere melih nggih. Pagelan niku. Sawah nggih nang niki. Nggih. Berarti mriki nggih enten griyane pinten tok niki nggih, Pak. Kampunge nggih pun nganu perbatasan sawah niku wau nggih. Nggih. Enten griya kados kok. Napa pinten mriki? Nenten. Sedasa nenten. Sekolah TK niku. Nggih. TK masjid niku sekolah TK. Nggih. Ada niko wau. Nggih. Dan kita lanjut lagi teman-teman ya ke depan sana ya. Ini kita belum ketemu sama warga sekitar ya. Masih sepi sekali siang kayak gini di kampung ini teman-teman. Nah jadi rumah satu ke satunya lagi itu jaraknya lumayan jauh-jauh teman-teman. Dan di sini pun burung-burung liar masih banyak ya. Masih terdengar berkicau. Nah ini jagungnya udah waktunya panen ya. Di sini juga lagi musim panen teman-teman. Lumayan ngos-ngosan juga ya di sini. Nah itu ada orang yang lagi mandi atau lagi nyuci ya teman. Kita coba turun ke bawah ya. Nampaknya lagi mengambil air teman-teman. Nah seperti inilah ya suasananya di kampung sih, terpencil tuh teman-teman, tanpa ada listrik. Assalamualaikum. Nembe nganu banyu, Pak. Nggih, Iya. Tapi mriki tasih gampil toyo nggih, Pak. Damel nyirami napa? Hah? Damel nyirami napa niku toyon? Jamil adus. Oh, Umuk nih Kevin. Tengkiwan miko. nggih. Wangsul saking Sabin jenengan niku wau. Kamar mandi. Wangsul saking Sabin. Iya. Nembe panen jagung, Pak, mriki, Pak. Dereng tinggi nembe niki. Tapi saya, Pak, jagung teng mriki, Pak. Ujuk ya, Pak. Ujuk banyu. Nggih. Nah, inilah aktivitas warga. Sing Nggih. Ambil air teman-teman dibuat mandi, dan di sini tuh sumur lumayan gampang ya airnya teman-teman. Nah ini kambing di sini tuh juga besar-besar lumayan nih, juga banyak sekali ya teman-teman. Mayoritas di sini tuh ternak kambing, ada juga sapi, cuman beberapa ya, nggak banyak. Nah di sebelah kanan sana itu udah kebun-kebun jagung ya, mirip perhutani teman-teman.
seperti inilah penampakan rumahnya ya teman-teman. Masih asli sekali, mengingatkan kita pada era tahun 80-an teman-teman ya. Oke Pak. Nggih kalah ngingung mendo napa lembu jenengan Pak? Nganu mendo. Kata. Ah, sekedhi. Iki kamu yang Kalipan kok ngene. Napa nih kata Pak? Iya. Oh. Kok surat Nah, dan ini ada pupuk ya teman-teman. Iya koyo ngene iki ya sing kok Kalipang. Kalipan karo Ini dibuat pupuk kopi nggih Pak? Buat Nggih, nggih pun boten nenten jagung kalih pantun niku dan pun boten nenten. nggih. Nak kopi niku pertengahan tahun Pak panen ya Pak niku Pak. Nggih, nggih. Setahun niku sepindah. Tapi Pendak sasi Juni niku. tapi saya Pak mriki Pak. Wah, nggih. Kados ngoten niku. Saniki Regine mlosot. nggih. Wae. Wae niku sing sekmeloso. Nek regine ngoten nggih. Tasih nganu Tekan pinten sakniki Pak? 60 napa lebih? nggih 60. 60 niku nggih. Nek riyen sing abangan itu dugi ngono isul bae. Oh, dugi 7 dosa nak sing abangan niku nggih. cocok kami dipindah ini ku. Nggih. Ini kalih nganu Pak. Berarti mriki niku damel kaya tempat singgah nak siang ngaten niki. Ini dalu nggih paling enten sing kontrol niku lari nem-nem niku. Kula niku mpun ping kalih mriki niki Pak. Nggih. Nggih. Oh, Yang pertama niku siang jam 12-an nonton niku ndamel guluk aren sing teng nginggil mriku wingking griya. oh mriki niki. Nggih. Nika Niki padek niku apa napa niku Pak? nggih padek niku damel gula. Oh. Niku nggih sakit ndak kelopon Pak. Boten nanti ngaren anu iki boten caket nek dari skropo. Nggih. Ngoten niku nak mengke diolah pinten jam napa pinten dinten Pak? Nggih. Nganu ngoten niku. Miturut kalih gen anu nggih, kalih gen Nggih zamane gen niku. barang niku. Kan sing garing-garing niku. Lah mboten lantas nganu. Ini nek semanten iki nggih jam nganu sedasa mawon pun nganu pun mateng. Saking enjing ngoten niki. Nggih. Ngoten niki nak semeten niku Pak. Dados pinten kilo Pak? Niki nggih paling-paling nek nganu nggih setengah kilo niku nek nggih. Mesti yang enten sing namine gabut napa niki. Makanya ngadani teng peken. Boten nggih purugi. Ya purugi iki griya niku. Oh diparani tengkulak ngoten Pak. Nggih, yang pulaan. Nak disate teng pasar nganu. Nggih ongkose bareng nggih Pak. Nggih kok tur ngonten sing pados ra angur sing teng griya to. Nggih, nggih. Ibaratnya nak teng griya niku kan luwih ngerti tur nggih tambah akrab mengke-mengke nggih Pak. Nggih tiyang iki ambek sing teng pados. Oh. Ane tanggane napa niku ndak namine tiyang iki ambek to. Nggih, nggih. Nah ini jadi lagi mengambil pupuk buat memupuk tanaman kopi. Kopi nggih Pak, dan memupuk kopi niku nggih Pak. Nggih. Nah, jadi seperti inilah teman-teman aktivitas warga sekitar pagi hari untuk kopi. Jadi dicampur seperti ini. Monggo Pak. Ngeten niku mungkin dicampur Pak, dubut. Dodone sing abang kalih putih niku napa Pak? Nah niki kan urea. Niki poska. Oh. Nggih, aku sing damel nganu perangsang. Niki mengke enten meleh.
napa nggih pun kalih niki? Ana sing godhong itu werna sekawan jane cetra. Nggih. Pos niku. Ini jadi ternyata itu sebenarnya ada 4 warna teman-teman. Abangnya Pak, Itu kan untuk mawon itu. khusus sendiri-sendiri, dan ada yang buat penghijauan dan perangsang untuk tumbuh teman-teman. Paling Ngadirjo yo Candi Rata Bejen Iras bablas ndika ngetan mawon terus nego ngalem ibu. Nggih. Tebe nek nganu Wonosobo ngalem mriki. Niku nganu nggih Pak, riyene nggih kopi ngoten niku nggih. Nggih, Tapi pun mboten nonton tiange mriku nggih Pak. Saniki pun bubar. Pabrike mawon pun mboten enten kok. Sakniki. Nggih. Londo sing duweni biyen ya. Nggih. Londo riyen to Pak. Nggih lonjo. Dipindah teng Bojong nika, teng Bojong mboten dados. Nggih. Nganune niku nggih yen wite niku ngarep-ngarep niku ora nduk pecah. Kanggo saniki diganti karet niku saniki Bojong niku. Oh, diganti tanaman karet sakniki berarti pun mboten Nggih. kopi. Yen nek Wonosobo nggih saniki dados alas gedhe niku. Nggih, maune Pak Sunyatin. Mboten enten mawon niku. Enak apa? Mboten enten nek mriku. Gede tasih alas ngaten mawon saniki niku. Nggih. Lukar, Mboten enten sing bungkar sinten ya aja bungkar. lukar. Blukaran nggih. Nggih. Nah sekali kula wah sepabriye enten niku jan mboten ngirane ajeng lebar nek Wonosobo niku. Kula panen riyen nggih kerja angon sapi niku teng mriku. Wonosobo niku. Mriki mendo kuatah mriki Pak. Napa nih? Mendo. Mriki. Ana mriki niku nggih mayoritas mendo niku nek cara ada nginga lembu mboten enten suket teng mriki niku. Mosok nak lembu mboten nganu Pak. Mboten enten suket mriki. Mboten enten suket. Awas suket ngandhap kopen ngoten niku nggih mboten goyan ten lembu. Nggih. Nek lembu niku kudune nggih teng lapangan napa teng sapi napa niku. Nggih. Anak Devin. Damen nggih mboten enten mriki Pak. Sampeyan mboten enten. Nah mriki niku mayoritas kopi. Dados sapi niku saniki pun dibongkar dados kopen ngoten niku. Nah, ini ngono nandur suket niku, Pak. Suket atot ngoten niku. Anek otot ta mboten enten sing padang niku pripun? Nggih. Urip. Bae nek mendo kan yo nganu maoni napa siji napa Nggih. iku nek mendo. Tapi nak mriki le siji ta sekata nggih Pak. Kathah nek siji nek mriki. Kae nang jero wae. Nang dalan ning kandang iki.